Di lantai dua memang ada, Mas. Satu sosoknya. Satu di sosok. Lantai dua ya. Dia emang original dari sini apa pendatang? Karena sosok ini dulunya nggak, belum segede itu. Maksudnya, oh dia, Dia emang tumbuh. Berkembang. Ah, kalau yang ini uniknya berkembang. Oh. Yang di sini ya. Tapi tadi selama Mas Bos di sini mungkin udah berkomunikasi dengan beliau. Sudah. Yang namanya makhluk goib pasti dia aktivitasnya di malam hari. Oh iya, betul sih. Ah, kalau di siang hari Penasaran ngapain? ya. Nah. Sebaliknya gitu ya, Mas. Tidur. Mas Dia Mirza ya. istirahat. Istirahat. Iya. Tidur. Oh, sekarang enggak istirahat kok. Oh, adek turu, enggak takut turu. Nggak di Ngece we. Abang turunnya sebelahmu, Mas. Modar. Wis toh. Ini beda seremnya, Mas Bima. Kalau kita kan lebih cenderung ke pelayanan masyarakat, Mas. Oh gitu ya. Heeh. Ya paling paling serem ya waktu kita membersihkan tumbal pesugihan di Podcast. Biar kayak yang lainnya. Biar kayak temen-temennya. Podcast. Cangkeman, disyuting dadi masuk YouTube, masuk. Podcast. Ladies and gentlemen, selamat menyaksikan Rumah. Hei. Fales sih. Badannya. Podcast. Biar kayak temen-temennya. Hai. Saya sendiri, Mas, itu pun juga merasakan sakit di belakang tengkuk sini. Ya pikirnya wis mumet biasa. Mumet biasa. Nah, tapi ternyata setelah ora beres ini jelas ora beres, ndetek baru ketahuan semua, Mas. Ternyata ada after effect setelah live gitu, orang-orang yang merasa terancam di sekitar situ ada serangan, Mas, ke kita gitu. Orang-orang yang merasa terancam. Korban, Betul. korban. Bukan korban, Mas. Bukan, beda. Orang-orang Beda, Mas. Maksudnya orang-orang Oh, itu paham. Ya, ini ada yang pelaku mempunyai pesugihan nih. Ah, ah, pelakunya iya, paham. Pelaku Pelaku pesugihan taruh pasti pesugihan. masih ada. Oh, jadi akhirnya si korban itu adalah kepentingan seseorang. Betul. Hanya demi sebuah kekayaan, Mas. Gitu. Tapi sekarang udah beres, Mas. Sudah. Kalau nggak beres saya nggak bisa podcast sampai di sini, Oh, iya, Mas. Sudah. Terus Selasa malam kita selesaikan, Mas. Oke. Gitu. Kamis malam kita live lagi naik lewat. Di sana kita diancam. Oh, mau lewat live di tikungan ya, Mas Sebelah ya waktu itu ya kalau nggak salah ya. Di tikungan itu ditantang nek wani lewat gitu ya. Kita lewat sana, Mas. Kalau Berangkat. ya ada Hari ada Kamis. sekelompok massa sih, Mas. Itu sekelompok massa tuh goib apa orang, Mas? Bukan. Oh, Bukan manusia, Mas. manusia, Mas. Wong-wong Ya, iya. mau Kalau- berkepentingan. Kalau berani lewat sini arep istilahnya arep dindek gelut ngono, Mas. Ah, dintek. Arep dindek kene Ah. ngono. Ya sengaja kita Ya, lewat kita sana. buktikan lewat Terus? sana. Ya kayak kuburan, Orang Mas, masih sepi. Nyenyet. Gitu. Ancaman. Ancaman. Tapi emang ning Imogiri kuwi serem sih. Aku juga pernah, Mas, ke habis dari sana tuh sini juga anu kenceng tuh loh. Habis Iya. ngelatak. Oh, Kolesterolku munggah. ngeri banget ya itu. Apa karena tak, Mas? Imogiri ku ya. Oh, Gegek sak rujine dadi kenceng ngene iki. Klepon Rudi. Ah, ah, iso iku, Bro. Tak rujine tekan gini. Oke, Mas, sekarang kita bahas yang ini tadi ya, kita teruskan ya. Terus ke sik iki Bab. seru. Mas, Apa jenenge? aku malah penasarannya sama ini sih. Maksudnya wong kuwi kok setega kuwi ya, maksudnya untuk kepentingan seperti itu gitu loh. Oh iya, Mas. Itu korbannya berapa sih, Mas, itu waktu itu? Korban apa dulu nih, Yang Mas? Kalau yang kecelakaannya meninggal itu. secara karena tidak semua laka lantas yang meninggal karena tumbal enggak, Mas. Kadang salah persepsi, enggak semua. Itu yang jadi korbannya waktu itu lima, Mas. Yang memang diambil untuk Ah ya, tapi maksudnya kan efek dari itu kan akhirnya di mereka juga meninggal juga kan, Mas. Betul. Walaupun yang diambil cuman beberapa ya. Iya. Iya. Betul. Meninggal. Oh, jadi tuh ngopo daerah ngecer ya jelas cukup kan. Kan tadi ku ya, Mas. Iya dah. Oh toh. Ya matematikane Iya, ngono, iya, kuwi. matematikane ngono. Proses accident atau kecelakaannya iso disetting. Aku kuwi lho, Mas. Oh iya, Ah iya. kebablasan berarti. Wis cukup sing mati gitu. Nah, ra iso ya. Pertanyaannya ini, Mas. Kan tuh misalnya kita cerita kasus yang gitu ya. Ada Iya. Padahal yang diambil lima. Nah, itu sebenarnya si pelaku pesugihan ini tuh bisa ambil tumbal dari orang lain apa keluarga apa gimana gitu loh. Kok Iya. bisa orang Kenapa lewat harus targetnya si bis ini gitu? Ah. Ada ini nggak sih, Mas? Khusus rasi khususan ini. Gimana, Mas? Mbak? Jadi memang harus terkhususkan bis iki apa ora sih? Enggak, Mas. Hasilnya? Oh, yang enggak. penting jumlahnya. Iya, karena Nggak bisa sosok seperti itu nggak bisa mencelakai atau melukai secara langsung, Mas, sebetulnya. Apalagi membunuh secara langsung sebetulnya nggak bisa. Lewat media-media seperti itulah dia bisa mencelakai sampai membunuh. Khususnya kalau untuk tumbal ini ya yang diambil sebetulnya orang-orang yang yo itu, Mas, nek yang dibilang Mas Bima daripada ngecer atau nah, itu nek, semang kenapa nggak ngecer gitu kan? Nah, kenapa nggak ngecer? Karena dia bis yang langsung diambil sudah, Mas. Dalam satu insiden ya? Satu eksiden permintaan dia udah dapat semua. Ya. Kita nganu ya, Mas ya. Pindah topik, nggak di kasus yang itu ya, nggak yang di bis ya. Misalnya nih aku pesugihan nih. Ya. Nah, iki aku ki misalnya aku kudu numbalke darah dagingku, keluargaku. Betul. Apa aku iso njupuk wong liya, misalnya Mas Semplok tak tumbalke. Ya. Misalnya, Mas. Ya, bisa, Mas. Bisa. Ya, semuanya itu terjadi di awal perjanjian. Oh, MOU-nya ya. MOU-nya ya berarti. Oke. Akadnya ya. Akad ya. Karena ada akad perjanjian di depan, Mas. Nah itu, tinggal berbunyinya apa. Tapi iki iso ngarani ra, Mas? Kinjeng misalnya, tumbale kinjeng gitu. Iso ngarani. Arem-arem. Jelas banyak sekali, banyak aneka ragamnya banyak, Mas. Betul. Yang jelas tetap nyawa ya. Tetap yang diminta tetap nyawa. Tapi iso ngarani ra, Mas? Misalnya kalau pesugihan, kembali ojo keluargaku, iso ngarani ya. Bisa. Oh gitu toh. Bisa, tapi kalau yang tega keluarga yang masih saudara, ya sudah, Mas. Itu bisa kita bilang level yang paling cepat instannya. Sugih. Betul. Yang tega sejarah itu intinya itu nek sing dikorbankan itu darah dagingnya sendiri, dia akan cepat kaya. Nek wong liya lebih cepat kaya. Nek wong liya ya tetap kaya ning tidak rasa sendedel, ora sendedel kalau yang masih umpamane ngorbanke anak, wong tuane apa ya itu. Nah, kuwi nek misale putus MOU ora iso, Mas. Ora iso. Sing mutuske sapa? Ora, misale aku wis cukup sing tumbal. Wah, enak banget nek iso ngono kuwi ya. Berarti sekali nyemplung ya sudah 12 tekan esuk. 12, Mas, ya. Ngantek aku dhewe sing ditumbalke ngono berarti. Iya, betul. Dadi ya nek istilahnya jenengan mandek, aku wis putus cukup aku ngene. Mati. Aku lu tuntal ya? Ya, betul, Mas. Sik tak pikir ki, Mas. Ya itu, Mas. Perjanjian kontrak Mas jenengan kontrak 5 tahun wis cukup kok, wis miliarder. Wis aku 5 tahun iki wis mandek wae gitu. Ya mandeknya ya dikubur tadi, Mas. Ini ada pertanyaan lagi, Mas. Nek misale ku ya aku kontrakku 5 tahun aku pengen tek, aku hubungi jenengan, Mas, iki tolong demite sing dipateni iso ora, Mas? Keparon. Wis tau iki. Wis tau ini. Tapi ra belum tau dijawab ning ndi. Belum tau dijawab ning ndi. Betul, Mas. Iya. Bisa ya pertanyaan ini ya. Karena belum pernah dijawab. Tanyakan. Belum belum. Ditanyakan. Ada yang tanya tapi kita nggak pernah jawab. Belum dijawab. Kenapa? Kenapa gitu. Bisa, Mas. Bisa. Bisa. Diputus. Bisa. Bisa, Mas. Tapi tapinya, ada tapinya. Tapi semua apa yang selama 5 tahun jenengan dapatkan hilang. Nanti akan hilang dengan instan juga cepat dan jenengan akan kembali ke titik nol waktu pertama kali jenengan belum punya pesugihan. Guys, ya kayak gitu, Mas. Itu. Balik lagi. Oh, gitu toh. Tapi ya tergantung lagi, Mas. Ditampa orane karo sing kuwasa. Nah, tapi kalau benar-benar istilahnya non sewu ya, Mas, ada yang benar-benar maksudnya, wah, aku pengen mandek tenan, aku pengen lerenan tobat tenan gitu. Oh. Kan ada. Ada yang justru malah semakin terlena dan semakin dadi. Ya, dampaknya itu, Mas. Diputus bisa. Cuman akan kembali seperti titik nol ya. Iya. Tapi mutus pun juga gampang kan, Mas? Iya, jelas. MOU-nya awal loh. Wah, iya jelas, Mas. DP manusia 10. Utang 100 juta. Kesugihan 7 miliar. 7 miliar. Terus disaur utangnya tes, Mas pun sedino tok balik nol. Lunas. Penak iki, iso, Mas. Sak geleme dhewe kowe lek duntal ya. Tapi Mas korban-korban pesugihan tumbal kuwi. Iya. Masuk kuwi jane. Yo, kapan? Itu korban-korban pesugihan sik diarani tumbal kuwi, Mas. Kuwi nek meninggal dia proses meninggalnya itu njuk piye, Mas? Setelah meninggal. Si korban dimakan jin apa? Apa wis emang apa dia dikubur. Maksudnya kak, statusnya tuh seperti apa sih, Mas sebetulnya? Neng dunia naik ya. Dunia goib apa? Dunia goibnya. Munggah ora beda dunia, di beda dunia. Roe. Kan kalau misalnya kalau di agama-agama itu kan tanya kalau meninggal dia ada di alam kubur, dia di kubur nunggu kiamat terus dia akan naik ke atas apa gimana? Kalau di kejawennya masih seminggu di situ, terus seminggu 1000 hari hilang gitu. Nah, itu kalau korban tumbal itu apakah sama dengan mereka atau ada perlakuan khusus? Iya. Jadi kalau enggak semuanya, Mas. Ada case kita pernah menemui itu case itu enggak semua di kalau persepsi orang-orang yang mereka tahu itu biasanya dibawa diperbudak oleh jin. Rata-rata berbicara seperti itu. Padahal sebetulnya enggak. Oh gitu. Enggak semua loh, Mas, saya Enggak bilang. Semua, tapi Enggak ada semua. ya. Tapi ada. Enggak semua. Ada case tertentu yang memang ada. Ya memang ke roh, kita bicara roh ini, Mas. Iya. Tetap balik ke alam yang semestinya, alam barzah. Nah, ada barzah. Ya, cuman ada case yang memang spesifik ini memang bisa ditahan. Gitu, Mas. Cuman ketika nanti nuwun sewu akan kembali ke alam barzah yang tidak mampu menahan ya ketika peluit panjang sudah ditiupkan, kembali semua, Mas, lepas semua. Oh, itu sampai peluit panjangnya sangkakala itu ya, Iya. Iya, ditiupkan ya. Betul. Tandingan usai baru dia bisa balik ke semestinya. Iya. Dadi melu dadi bocah sik no, Mas. Ya cuman kadang salah persepsinya bukan roh, Mas. Oh iya ya. Jin pendamping. Kadang salah kaprah, Mas. Oh, sedulur 456 panjang iki, Mas. Hei, gokil. Ya wis Jawane ngono kuwi, Mas. Rati, Mas. Sedulur papat kakang kawah di hari-hari kan mau Nah, pancar. japan bayine Megasari Mas sugih. Iki bingung arep ngomong apa iki lagi golek bahan gitu. Ora aku. Bingung. Oh, itu bukan rohnya berarti. Jin Kembarannya. Betul, Mas. Karena kan persis itu kan jin, juga golongan jin, Mas. Jin kalau disebut jin pendamping kan biasanya nyebut jin korin. Itu sama persis, Mas. Nah, itu sebetulnya Jin bukan diambil ya? Bukan rohnya. Bukan rohnya ya. Kalau rohnya dia emang harus jalannya kemana? Sudah prosesnya Ya, seperti sudah itu biasanya. sudah kehendaknya Yang Maha Kuasa harus ke sana. Nah, kaya sing jenengan sampaikan tadi nek wong Jawa ngomong 7 dino isih ning omah, kadang ono sing isih diuri ya itu sebenarnya bukan roh, Mas. Jinnya itu ya. Jin korinnya itu yang menyerupai. Ya memang dari kecil sampai gede tumbuh bersama berarti podo plek kembarane dhewe lah istilahnya. Iya, Tapi dan dikira-kira. tidak bisa, Mas, kalau yang roh-roh seperti itu ada case-case tertentu beda ya, Mas, ya. Kalau yang meninggal memang sudah kodratnya meninggal Saatnya. sudah waktunya memang titi wancine atau sudah waktunya itu nggak iso membo-membo ngetoki gitu, Mas. Yang sing ngetok-ngetoki ya yang kita sebut jin pendampingnya. Pendamping ya. Dia bisa bisa datang ke kita bisa, Mas. Cuman medianya cuma lewat mimpi. Terus kalau ngomongin soal hal gaib yang dan kemampuan tertentu yang banyak banget pro kontra sekarang di sosial media, di YouTube terutama gitu. Masalah kasus Gus Samsudin versus sama pesulap merah. Tak ngombe sik ya. Monggo monggo. Itu kan banyak konten-konten yang itu kan apa sih? Banyak konten-konten yang menghadirkan penampakan tapi sepertinya itu orang-orang pakai kostum aja gitu. Menurut Mas Bos ini gimana dengan konten-konten seperti itu? Iya. Tak ngemil, Mas. Tapi ngene iki arep ngobrol. Suwe iki bisa. Ya sebetulnya kalau kita memang tidak pernah ya, Mas Bima, nggak pernah istilahnya Merespon atau apapun ya. Nggak pernah komen, Mereaksi, ya. nggak pernah apa ya Reaksi. Reaksi ke Reaksi. seperti itu karena itu hak dan apa ya kebebasan mereka. Iya, betul. Cuman memang kalau ditanya ada enggaknya, ya dipastikan, Mas Bima. Yang memang settingan istilahnya seperti itu banyak banget, banyak banget. Dan orang-orang yang melihat pun malah justru lebih banyak ke sana daripada ke penampakan yang real, gitu. Sudah itu, Mas, jelas. Karena penampakan yang real sebetulnya tidak semudah apa yang kita bayangkan untuk bisa mendapatkan penampakan yang real. Apalagi direkam Kacamata pakai ya. Kamera ya. Iya. Betul. Ya tertangkap sepersekian detik aja itu sudah Keren ya. Sudah jackpot, Mas. Ya. Wong kita lihat pakai mata asli aja susah apalagi mata kamera gitu. Angkatnya. Iya. Sepersekian detik wis bonus paling gede. Ya cuman memang bisa di kamera itu. Di akunnya Wani Ora tuh pernah ketangkep Oh, kamera? pernah, Mas. Pernah. Pernah sering. Kalau kita waktu awal-awal dulu sebelum di Reborn kan kita sering explore, Mas. Belum ke ranah yang pesugihan, jalanan, kehilangan uang, kasus-kasus masyarakat itu belum waktu itu. Itu sering tertangkap di kamera. Bahkan Itu jelas. ada ini enggak sih, Mas, piranti khusus lah sih kameranya didongani sik kayak atau Yo, oh ya. Didongani kembang iya ora. Enggak, bukan di ritual di kembang, enggak diselaraskan biar sensitif dengan seperti sama ini ya. Frekuensinya iya. Sefrekuensi sama dunia mereka, Mas. Iya, Mas. Tuh kamera tuh bisa di satu frekuensi kan ya? Iya, istilahnya dibikin sensitif, Mas. Oh, gitu. Bisa Mas, biar bisa gitu menangkap lebih peka. Sayang channel yang lama sudah hilang, Mas. Jadi kita tidak bisa menunjukkan. Oh, di situ yang banyak, di situ yang lama. Oh, udah ganti channel ya? Iya, 2 kali, Mas. Iya, Mas, ini dulu kan Waniora. Sekarang Ribbon, Mas. Ketambahan Ribbon karena yang Waniora yang lama hilang, Mas. Gitu. Go demit. Kembali YouTube. Ketok ya kuwi Bang. Salah trimo ora trimo kuwi. Tumbal demit iki pangajen. Tapi karena aku pernah denger sih, Mas, tapi iki mbuh tenan apa ya? Zaman sekarang itu apa demit kuwi wis mulai melek ini juga, melek teknologi. Ada yang mesti kayak pesan Gojek. Beberapa jebul pesenane nang cungkup ngono. Pesenane kuwi meng fake dan akhirnya demit akune wong wis meninggal atau apapun itu, bener gak sih, Mas? Bener, Mas. Bener ya? Bener. Balesi WhatsApp misalnya. Iya. Bahkan nggak hanya balesin WhatsApp, Mas, telepon. Iya. Main aplikasi, pesen Gojek. Iya. Tapi nek Mas ngerti, kuwi prosesnya piye, Mas yo? Ada goib ki. Hologram toh. Hologram ya. Iya. Dia bisa kayak gitu tuh piye lho. Ngleboni wong sik paling. Sebetulnya mereka satu langkah lebih maju daripada kita loh, Mas. Iya, Mas. Nek tak takoni. Iya. Seperti itu. Jadi apa yang kita bisa, mereka pun juga sebenarnya bisa. Malah lebih itu. Malah lebih. Nah. Kadang bener berarti. Nggak bisa diterima akal sehat ketika sosok seperti itu bermain aplikasi. Tapi real, karena kita pernah benar-benar menghadapi kasus ketemu dengan yang seperti itu, Mas. Dan itu benar-benar real. Dari fakta-fakta yang sudah ada itu benar-benar real, Mas. Bahkan orangnya sendiri yang mengalami pun bercerita langsung. Real kalau itu, Mas. WhatsApp, telepon, Mas. Iya, pas loh, viral itu loh, Mas. Pas viral, kalau dengar waktu itu Aisyah. Ya, Aisyah di Gojek. Jogja. Iya, tahu aku. Kita sampai ke TKP-nya, Mas, sampai ke tempatnya itu. Kalau pesen aplikasi ya tetap keluarnya namanya Aisyah. Saya pernah diceritain sama teman saya juga sih, yang kasus yang anak kecil terseret ombak itu, yang anak pramuka. Kali. Oh ya. Itu setelah itu ada pesen Gojek yang dialamatkan ke terus jipuke apa? Jipu penumpangnya kuwi ning dievakuasi gitu. Dan pakai akunnya si korban. Tapi kuwi marah kuwi. Dipethuk tenan tapi. Ayo makanya Gojeknya moro yuk tekon. Oh iya. Goleki si penumpangnya kuwi to. Yuk sing duwe sing ditekoni kuwi wah iki korbane sing biyen ki tujuane ning kuwi. Ya. Tapi nek itu saya nggak salah terus nganu Mas wis keungkap kuwi. Oh iya. Ya. Gojek. Wong Gojek. Yo. Wong bercanda. Ya. Oh iya kah? Heeh. Yo nek sing itu, nek sing masalah sing korban pramuka kuwi, kuwi ming wong iseng. Iseng. Iya. Wis didetek semua, udah didetek teknologi memang itu orang iseng. Kalau yang Aisyah yang ditanyakan real Mas itu? Bima tadi real Mas. Bener-bener Aisyah yang udah hologram. Iya. Itu sampai yang orang berpacaran sama dia itu bercerita sendiri ke kita. Itu saya Mas gitu. Karena kejadiannya Mas sampai telepon-teleponan yang LDR, pacaran jarak jauh. Sampai sudah membawa keluarga itu mau melamar. Aisyah. Dari Lampung loh Mas. Lampung. Dari Lampung. Mau melamar Aisyah padahal ya. Ya di Seyegan. LDR setahun. Telepon-teleponan setahun loh Mas itu. Setahun telepon-teleponan. Iya Mas. Sama si Aisyah ini. Sudah memboyong satu bis. Datang ke sana. Warga geger Mas. Ya sing digoleki Aisyah. Wis rano. Iya. Setahun. Meninggalnya padahal udah lebih dari setahun. Oh bukan, beda Mas. Nah ini yang beda persepsi lagi Mas. Jadi ada dua versi. Memang waktu itu ada di Kampung Segen itu namanya Aisyah. Umur 16 tahun meninggal kecelakaan. Makamnya di situ Mas. Ada namanya Aisyah. Cuman pelakunya bukan si Aisyah yang ini, bukan roh. Ini jin. Jin yang tadi ya. Jin Mas. Murni jin. Murni jin yang berbuat iseng itu. Tapi menurut orang sana real Mas. Nyata. Jadi nek cerita-ceritane wong kono iki nek pengajian teko. Tekone ketok baline ra ngerti. Oh iya. Pesen sofa, pesen teralis, pesen motor dilakoni Mas. Oh, itu yang rumah. Ngeri yo. Oh, iya podo sing di anu kuwi. Itu kuburan Mas, makam. Oh, kuburan. Cuman di luar rumahnya di luar di samping persis kuburan sebetulnya di dapuran bambu yang di itu. Turi itu juga ada cerita sih dari teman juga. Ya udah fisik kalau itu. Itu sing urung suwi viral ku lho. Manggung gitu. Itu ada rumah kosong yang udah terbengkalai gitu lah. Kuwi duwe gawe, Mas. Tapi orang-orang tuh taunya ya rumah normal. Iya. Pemain bandnya ya dibayar, tapi duitnya nggak hilang loh, Mas. Setelah Iya, sadar, duitnya tetap ono. Iya, Mas. Dan kuwi wis rumah terbengkalai. Catering ya dipesen kabeh. Iya. Sering, Penonton Mas. yo ono. Iya. Nek ning daerah Itu sering kita temuin, Mas. Oh, iya. sana memang kok, Mas. Saya Sering sama kita Bima temuin. belum pernah nemuin kayak gitu. Ra, Mau jaluk. nggak mau? Nggak mau. Aing, aing. Manggung. Itu sebut koyo aku sih penasaran sih, Mas, duitnya saka ndi ya, Mas? Nah, itu dia. Apa memang kayak tabungannya dia semasa hidup atau gimana atau Goib apa piye? atau Kita kan kesusuran, Mas. Aku ya bingung ya. Lah kan lek golek duit ning ndi ngono ya, Dek. Nah, kan kuwi duitnya ono ngono. Ngeri lho. Apa kan ngerampok BI wae kok ya? Rampok Banci. Kuliner iki ketawa. Ayo lanjut yuk. Tapi Mas pernah mengalami penolakan nggak, Mas? Sama bikin konten lu? Sama warga sekitar. Oh iya, Bikin konten jelas. Pernah, Mas. Pernah. Kan ya karena pro dan kontra itu pasti terjadi ketika kita mau eksekusi di sebuah tempat yang jelas sering ada penolakan itu ketika kasus non sewu pembersihan. lu. Kalau yang seperti explore Pak jarang, Mas, ada penolakan. Penolakan terjadi pasti kasus yang kita kupas ketika itu pembersihan pasangan tumbal jalanan seperti itu banyak kejadian warga yang pro dan kontra. Oh, gitu. Gitu. Ya penolakan dari warga ya. Bahkan waktu itu sudah semua sudah sepakat, perangkat desa sudah mengizinkan semua, tapi hanya satu orang provokasi yang menyebarkan berita-berita yang nggak enak, akhirnya batal. Nggak jadi live di TKP itu, kita pindah lokasi, Mas. Ya pernah. Tapi kalau nggak warganya, misalnya sama demitnya mau bikin konten, ora oleh, tapi demitnya lho, Mas. Kita orang, Mas. Ya cara dene menungso nek Mas Bima ketemu aku ora oleh Mas Bima diantil loh. Ya kadang beda-beda loh. Tapi beda-beda kadang loh. Tapi pernah, Mas, itu penolakan dari demitnya belum pernah. Sebetulnya bukan kepenolakan, Mas, kalau Jin. Kamu mau nolak seperti apa, apapun itu. Tok tabrak toh, Mas. Tetep tabrak. Iya, makanya iki lho kayak aku nek aku ngalang-ngalangi Mas Bima, aku karo Mas Bima ditabrak. Iya. Tetep, Mas, tetep libas. Karena gimana kita masih manusia ya, masih betul. Di atasnya mereka ya, dan walaupun pintar mereka ya. Iya, dan dia kan tujuannya mencelakai, Mas. Nah. Harus dilibas. Mau nolak apapun ya terserah kowe, libas sikat ya. Menanggapi komen-komen negatif ning apa konten-konten jenengan gimana, Mas? Ada nggak, Mas? Kan pasti banyak. Karena pro kontra tadi. Banyak, Mas. Banyak, Mas, ya. Tapi untuk awal-awal kita jeneng apa ya? Merintis ini kan piye ya, Mas, durung tahu ngerti entertain seperti apa ta, Mas. Netizen seperti apa. Sempat emosi, sempat baper emosi ini. Tapi seiring berjalannya waktu ya kita menanggapinya ya kudu dewasa juga sih. Ternyata ternyata dia ya butuh netizen ta. Nek komen negatif sing paling lekit sing tak eling-eling, Mas, komen-komen ini. Paling settingan kayak gitu. Ya sering, itu paling sering, Mas. Itu paling sering settingan. Nah, karena kalau aku lihat di masa sekarang, Mas, itu aku lihat ya, Mas ya. Dari komen itu emang ngenteni orang-orang zaman sekarang tuh tak lihat kurang percaya, udah mungkin apa ya? Apa sih ini udah 2023 main masih percaya gituan. Nah, iya. Kadang zaman semilenial ini kok seperti itu. Padahal kalau di terusin padahal kita harus percaya sama al-ghaib malahan. Ya, betul. Agama pun bilangnya gitu. Ya, betul iya. Iya betul Mas Eka. Oh, percaya kok ya? Setuju saya, Mas. Yo, tekake. Percaya aku. Percaya. Tekake brucel wae. Gayeng, Mas. Wis to. Dilit ta? Bun. Dilit, Bun. Ade ngobrol karo Brucel. Boleh kok siji lah. Rancangan jenengan aja. Rancangan sing Mas Ami. Enggak, kita masukkan ke Mas Mega aja. Ah, rasa Mas aku yo nakon ini bingung. Kalah wagu. Sudah praneso to ki. Iki kita ngobrol bercara. Ora iki mau apa? Pertanyaan ini baru bisa dijawab lho iki mau. Oh iya, menanggapinya. Ya, sebisa mungkin kita tetap menanggapi bijaksana, Mas. Dalam artian kita jawab itu Sesuatu yang masuk akal logika ketika dia baca sudah stop, nggak bisa berkata-kata. Pernah lagi. Sampai sing dendam gitu Mas, ki tak goleki wong tak cemplungi wae gendruwo 7 misalnya omahe karo wong sing nyelek gitu. Sering, Mas. Ora ya. Kalau kita kan nggak tahu mereka bertempat di mana ta Mas Ali. Nek dendam sih enggak, nek komen paling nyelek itu ya kadang-kadang yang ngono kuwi, settingan terus malah ngarep dumeh ning kono no dilalah lho Mas, dumeh ono tabrakan. Dilalah pas kuwi ana Dipas-paske. Dicocok-cocoke. Dicocok-cocoke. Terus malah ngarep nggo golek duit ning YouTube e demi action ngene-ngene lah ya kuwi. Ah lah ya nek saiki wis ra urusan uripku. Ada ini nggak Mas, satu kayak apa ya, cita-cita, bukan cita-cita sih, keinginan aku pengen banget di suatu saat iso misalnya explore kemana atau apa gitu yang belum tersampaikan gitu. Sehingga kira-kira maksudnya itu jadi tantangan banget buat tim kalian gitu, dan Mas Bos sendiri gitu. Ya, ke Jakarta Mas. Apa Mas sing medeni? Terutama tol. Oh, kita iya. Pernah ditantang tol. Iya. Sing iki lho Mas, apa? Cipali. Iya. Pernah kita ditantang untuk ke sana. Tapi kita cuma minta syarat izin-izin dari sana harus komplit dan izin, kita eksekusi di sana. Mas. Izin. Ya, yang paling penting izin perizinan. Kita ke sana cuman perizinan harus beres. Kita jauh transport ke sana, di sana izin gagal. Sia-sia Mas. Oke. Ngulik cakruk musuhan. Ini ya bosku-bosku yang mungkin bisa membantu perizinannya ditantang untuk ke tol Cipali. Cipali, ya. Cipali panjangnya Ci. Cintaku padamu Li luar biasa. Cakep. Terima kasih buat Wani Ora. Ini tradisi Mas neng rumor biasanya meningkat kata rumor secara dadaan. Ru. Yo. Radong nek kon ngene. Ru bebas. Rupamu. Rupamu mor. Mor vapor. Ketemu lagi di rumor selanjutnya. Matur nuwun buat Wani Ora. Mohon maaf kalau salah kata. Bos Mas Semplok. Sampai ketemu lagi. Ini mah berjalan situ. Oh ya wes, sampai ketemu lagi. Sampai ketemu lagi. Salam goib selalu. Dadah. Sudah Mas Mika dan masuk ini. Kang Brocel. Weh, padang tenan. Padang tenan. Weh lali-lali. Ha piye? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat siang Kang Brocel. Wah, ora tau wiro wong-wongan ya. Salam kenal Kang Brocel. Yo salaman sik. Kowe sapa? Bima. Brocel. Siap. Wes saiki singkirne. Ora penak. Ora penak ya, ora usah iki. Wis ngono kuwi. Biasane. Wah. Oh, blangkon. Wah, keri ya ora siap kok, ora prepare kok, Cel. Kowe ngerti prepare? Wis apa? Mega Kang Brocel. Coba. Kang Miga. Miga, yo. Dari mana Kang Brocel? Waduh. Ngendi? Omahku kok. Wit pring. Omahku wit pring. Kenal panda mboten? Wes, panda sapa meneh iki? Cek. Panda sapa? Panda. Bu, hewan-hewan panda kan makanane pring. Oh. Panda. Kula niku panda senengane Gojek ampun dilebokake nggih. Karo aku rasa bosok. Oh. Kuku enek sama Brocel. Kang Brocel mau mriki numpak napa? Mabur. Numpak apa mabur? Ya aku mabur diundang iki kok. Pak drone. Weh, drone iki apa? Ora dong aku. Beda teknologi. Wah, aku ngertine gur sing murup-murup ae. Apa kuwi? Api. Oh, sing ini kuwi. Kae murup ya. Padang-padang nggo ngopo e? Kowe gede banget lek padang murup-murup e. Heeh. Apik to? Kok gedhe? Ayo gedhe. Iki dudu HP kae. Apa? Laptop. Nah, ben kowe saya pinter. Ya, diajarine. Pringe daerah ngendi mau Pak? Bapakne sapa? Mas Brocel. Sekali aku. Bapake sapa? Ngapunten. Rasa basa Mas Mika, santai wae. Malah jempalek lho kowe, Cel. Wah, wis ngene iki suwe ra dendang nek. Wis suwe ra dendang. Iya. Pringe teng daerah pundi wae? Ngendi kowe ngerti to? Andane. Ayo kowe sing ngomong dhewe omahmu ngendi kok. Ora ngerti daerah kono e. Ya ngendi? Widul kono. Widul. Heeh. Jalan Mogiri Barat, Mas. Oh. Pinggir kali. Oh. Karo sapa ten mriko? Pacar. Oke kancaku, ora ndek pacar aku. Lho kok iso? Weh. Durung duwe. Ora ono sing ayu ning kono iki. Elek rupane. Kan demit, Jan. Weh, demit yo ono sing ayu yo. Mbak duduhi sing ayu. Mboten sah kula. Niku mau Mega mah pengen ngerti. Mboten kula. Ini kini ono sing ayu ra. Menungso apa demit? Ayo demit. Ora ono. Ora ono. Ora ono. Ora ono sing ayu. Tuwek. Oh, tuwek. Oh. Ora nesu lho, Mbah. Ora bakal nesu nek Simbah. Santai. Piye aku kon ngopo ngene? Aku kuwi ngobrol karo Mas karo Mas Bima iki lho. Kon ngopo malah do meneng wae. Ngobrol-ngobrol sik to. Bingung aku. Kayak jalan iki. Malah bingung ngopo ta? Kuwi malah kok ngono kuwi lho. Sapa? Ayo ki mah ngopo mbok ora apa-apa ora kuwi. Ora kuwi ngopo kuwi, Jan? Aku iki kanca. Ora kuwi ngopo kuwi lho. Wedi kuwi. Kanca iki pisan mi. Malah deg-degane lho. Buantere deg-degane demoken ngono, Mas. Apa? Ngono ya. Aja aku ngono. Jodohku sapa ngerti ra, Kang? Eh, jodohku sapa ngerti ra? Wit kambil. Wit kambil. Wah kediawan nek keduren nek. Ora cocok ya, Jel. Wah nek jodoh iki ora anu ya ora dong e. Oh. Kowe nemu ya, Kang ya? Ora masalah kuwi. Apa? Weh, jodoh urusane Gusti. Nah, nek tekon aku karo iki cocok ora karo kuwi ya, kuwi iso. Aku karo kameramane iki cocok ra? Wah, kowe doyan lanang ya. Ngerti lanang to. Kuwi lanang apa, Jel? Lanang. Ya ora. Lanang yo. Wedok yo. Lanang ana gandul-gandule. Ana apa? Tapi susune gede. Susune gede tapi. Nek aku karo pacarku sing metak Rafi iki cocok lah. Ya, bayangke rupane. Bayangke lho. Ya, yuwe. Wah, yes. Kowe sing ngomongke cah ayu ora ndendeng kok. Cek cocok orane ya tergantung sing lanang iki guran. Suwe ra. Mik rasa ditekok nek kuwi. Surprise wae. Suwe ra sing apa? Sing mau OTW mriki, mboten ora mriki mau. Batine dhek mau suwe ora le bubar ngono kuwi ya batine dhek. Tekonono. Nek kula cocok mboten? Karo sing ndi? Karo bojoku lah tak antil. Niki lagi tak bayangke rupane niki. Ya. Wis cocok. Piye wis cocok e? Ayo waton cocok wae. Kok waton cocok piye? Jiger iki ora ngawur lho, Cel, iki ndelok tenanan lho, Cel. Ya tenanan to. Tenanan. Ayo waton muni cocok ben seneng to. Oh, padahal ora. Ora. Ya wis. Ayo sing dibayangke tenanan ora. Saling anu e. Piye? Iki di anu gendon rai. Ora. Di kamera gendon. Ora gendon ora. Kae bebas tugas ke ora ngamera kowe. Ora mlebu apa to kae? Oh, HP. Ora mlebu HP to iki. Ora. Oh, berarti nek kebablasan sithik ra apa-apa. Ora apa-apa wis kebiasane ya. Nek wayahe sing dibayangke iki siji. Nah, sing dibayangke siji. Terus ning nyelamur-nyelamur ning burine lho aku. Apa, Jel? Tekono. Dek pancen bayangke niki siji. Ning burine kene iki. Wah, iki ya ngono nek makane muni cocok. Ngono kuwi. Baleni. Kula nyontoh jenengan nggih. Baleni. Oh malah melu aku ngene-ngene apa. Melu ngene iki. Baleni. Kok iso ya? Siji sing tenan siji. Sing ndi sing tok pilih? Nek kula kan pun siap tenan dereng kira-kira. Oh ya sing ndi sik wedoke? Sing nang ngarep dhewe mau lho. Kuwi. Selak kuwi. Oh mboten. Nggih, pun. Cek sing ngendi mau? Tak tangi melih. Siji tok lho sing tak bayangke. Bingung dhek ya aku ya dadi melu bingung. Ah iya, Jal. Cek. Oh. Wis, cekel nek saiki. Wis kecekel. Iya, Jer. Anek mau bingung awar sing ndi. Oh, kepir-kepir akeh ngono ya. Oh, Heeh. Telung gambar sing mau. Lagi setunggal. Kok aku merem ya bayangane. Ayo melane aku bingung. Oh, iku bingung yo wajar. Mau sing mau dibayangke rame siji kok, Jar. Wah, yo. Bener. Ayo ngerti aku. Saiki wis kecekel. Wis, Ayo ra. yo menungso awe to ayu. Oh, iya. Ya negeri kuwi kan. Pilihane ayu-ayu e. Oh, ayu-ayu pilihane. Oh. Nah, toh. Biar tonggo tenanan rai. Kepo. Ngerti kepo ora? Ngerti kepo mboten. Oh, wis ngerti ya. Oh, wis biasa Wis krungu. diajari. Wis diajari ya. Besti we ngerti aku. Beo besti wis ngerti. Pas diajari harus sing ayu ning kono ae lho. Oh, Mbak Rihanti. Oh, iya. Elingan wis Yan. Si ayu sale. Wuh. Lumayan iki kelas rotan. Yo, wangun ngene tonggo serius. Konone wangun mboten. Sing Wah, wangun iya. konone apa kene? Jar? Kene. Eh? Kene rono dadi wangun. Kene rono dadi wangun. Kono rene. Kono rene. Ya mbuh. Asu kabeh. Yo cocok, cocok. Cocok. Oh, cocok. Iso cocok. Iso Angger cocok. nggo tenanan yo. Iso Wis cocok. akeh geleme kono. Jeneng oh, kathah lek gelem kalih kula niku. Maksudnya sing siji ke mau. Seneni. Wah, wis. Malah meh golek liyane wae. Niku mau gojek kok. Siji niku mau ketok gambare cethu to. Oh, sing cetha iki mau, sing loro mau sisan ra. Nggih, ing jilbaban mau wah apik banget niku, Mbah. Weh. Sing wis tak gaduhi sing ndi aku ngerti tak sebutke gelem Ora ngawur, Mbah. Cukup. Mas Mojel tempat anu Mas Mojel to. Mas Mojel. Bali. Terima kasih Mas Botres. Bali. Kowe bingung ora dikeploki? Ora bingung aku. Ora. Oh iya. Wis bali. Matur nuwun nggih. Eh, Oleh dikat to? Pun mampir nggih. Ndi? Oleh dikat. Oleh. Ya wis. Sapa kowe? Rasa. Rasa wis wis. Jojo lu dikat lu. Sapa wae piye? Apa nih mau? Wah, aku iki bingung aku yan sapa wae. Oh ya wis. Ya wis. Sing kudungan, Pun mau pun. sing kudungan. Oh. Rambutnya lurus. Oh, kowe is kowe malah mbok nganu kabeh, mbok buka kabeh Ya, malah. Jong, kok ndak mah bubar ra sido rabi. Ora, Dereng tetep yo. Iki kula jenengan rabi, kula lagi rabi. Eh. Wah, aku ora rabi-rabi yo. Oh iya. Penak ngene. Oh iya. Eh, mboten ding. Umure jenengan luwih dawa daripada kula. ya. Wah, iya. Kula rabi ya, teman. Lali kula. Sorry. Aku lali. Ada jenengan saged atusan tahun. Aku ora nganggo mati nek ora dipateni. Nggih. Nek Karo sing gawe urip. nah nggih nek dereng wayahe to. Wah, Nek kula kan mentok tapi dawa aku. Lah nggih, nek kula kan 70 75 mentok. Ayo apa yo umur swidak lagi rabi we. Ya mboten. Wis Mas ra Mojel iso. matur nuwun nggih. Nggih, nggih, nggih. Pun mampir ten mriki. Ya, wis tak mulih. Ya, bali dhewe to. Ya, bali dhewe. Ya. Wis tenan iki. Heeh, wis tenang. Bonceng Bima. Sok tentangnya ya. Dendang meneh. Oh, Iya. rung dikei rokok iki. Wong kok tak kei. Engko tak kei. Ya. Ning isor ya. Wis, tak mulih. Ya, ora bali sithik ning isor. Ora usah bali sisan langsung wae. Oh iya. Ning isor ana Ngendi? sing ayu. Rokok kuning ndi? Eh. Rokok kuning ndi? Wah, rokokmu ning kono kuwi. Oh iya, wis jipuk entuk. Ora usah sesuk wae terke. Oh, gak terkene konamu. Oleh. Ya, pun nggih. Nggih. Matur nuwun. Tenun. See you. See you. Iya, see you. Bye. Goodbye. Oh, terus apa meneh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis tak mulih. Ya, hati-hati, Cel. Aja lali. Apa? Rokok. Oh iya. Heeh, heeh. Ora lali aku. Wis, tenangno pikirmu.